panakung tinya kangkong panjang ningsi sang saya itu rido rido di ne angra nu pini ponto bu patrat kang wir narne ngenten maing ngulon tiwase dyanre kelakon nandur jai nenggalengan kono bayalang godelengan godelengan mampir mas mangga apa itu apa mboten pancen lemes kaya gitu no do mandono kono blumba ana yo yo kita muni kempas kempis kempas kempis sambung ya. Gunung Sari ini ke pedotan kue kok nyambung jajal mbak disambung mbak sambung mbak ya mbak mikir mbak ya. Kita anggar nyambung saja nyaking ember nah. Jiwa tengen sing aso sih mbak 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 ke mbak mbak sing aso sing sabar tolokan kok jadi barangnya sampai torak di sepodol ireng-ireng katon untune turu bareng karo mbok. Nah, ge tujuannya. Ge main. Ge tujuannya ya anu bener tuh anu tara. Maksudnya ge kan anu udu ya. Saru. Maksud turu kabar karo Mbak Kayune ge bareng sewengi udu bareng saamben. Ya. Aja ngeres. Ge miki wangsalane saire apa ya? Cakepane. Apa miki tuku apa? Tuku apa Pak miki? Oh, ireng-ireng ketahun-tahun oh, anu turu bareng karo ireng-ireng katon untune kake salih turu bareng karo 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 putune ya kuwe ora jalarane rukun wis kudu ben satu lulu gunung sare manjat gunung muron marki ngetan ya sebetulnya aku melosa salam.
Tarmene tulian wong pirang-pirang iki garis sindene sing kon nyambung monggo terus penanyakane pada nyambung bisa-bisa newang ayo ayo Bu Sinden jaga ngesilang ora-ora Pancasila dasar negara ora mane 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 doa dari manjat gunung temurun kali yo ma simara melo sapa percaya lan ninggal lengan nyambut gawe bebarengan doa Usa gunung sari manjat gunung tamu